Kekeraning kaelokan panglimbang 5 menit dina Selasa wagi tanggal 23 Desember tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 1 ayat 57 tekan ayat 26. Biyen aku nate diajak simbok nyambangi tangga kang arep babaran sebut wae jenenge Lik Rati. Tangga mau dadi layatan marga proses babarane kang banget rekoso. Mbah Niti, dukun bayi sing banget mumpuni, rumangsa kangelan ngrampungi babaran sing siji iki. Dene wektu iku nglairake ning rumah sakit durung usum. Mula nadyan banget rekoso lan renyohake ya kupiya direka daya kanthi telaten ing omah. Udan banget ngerjih nambahi ati tansaya kekes. Ing satengahing Lik Rati anggone kupiya nguwatake metune jabang bayi, ndadak ujug-ujug kemelap tatit dibarengi jumedhere gluduk kang ndadekake kabeh kang tirakat ana omah kono njundil kaget. Eloke sak pungkure swara gluduk keprungu cengere bayi. Wong-wong kang ana kono padha pandeng-pandengan gumun. Arep dadi apa ya bocah iki tembe. Prastawa puluhan taun kepungkur ing Cecala bali cumithak ing pikiran rikala nglelimbang waosan dina iki. Rasane ana kang memper sak ora-orane manut panemuku. Miyos dalem Santo Yohanes Pembaptis uga kinantenan prastawa kang gawe iram. Lah piye kaya ana sing musikake ing atine wong tuane sakloron. Mbah Elisabet karo Mbah Sakaria sepakat menehi tenger si jabang bayi Yohanes. Prakara iki kaanggep ora lumrah jer sanak sedulure wong tuane kang satemene luwih darbihak nemtokake jeneng kanggo si bocah. Nanging ing prastawa iki Mbah Elisabet lan Mbah Sakaria wis pinuntun kanggo menehi jeneng dewi. Jenenge uga ora umum, Yohanes. Dene salebar nulisake jeneng Yohanes ing sabak, Mbah Sakaria ya bapakne Santo Yohanes Pembaptis ndadak bali bisa caturan kaya wingi uni. Malah Mbah Sakaria banjur ndremimil muji syukur mring Allah Pangeran. Mula sanak kadang lan tangga teparo banjur padha alok bakal dadi apa ya bocah iki tembe. Karya agung Allah pancen nimbulake kaelokan. Manut tegese tembung Yohanes ngemu makna Allah Maha Welas. Santo Yohanes pancen miyos sinampiran ayan minangka cecala rawuh dalem Allah Maha Welas kang manjal mangroga ana pribadi agung penuh welas Sri Yesus saka Nazaret. Sri Yesus iki Mesias putra Daud kang kaanti-anti rawuhe saperlu ngluwarake manungsa saka jering dosa. Manut wecane Imam Sakaria, Santo Yohanes tinanggenah babar kasadaran mring welas asih dalem, nglempengake lan ngratakake atine umat manungsa kanthi cara pamartobat, saengga tinemu pantes karawuhi dening Sang Sabda kang manjalma manungsa. Ati kang resik bakal saguh nampa sabda piwulang dalem sarta kanthi bungah mujudake jroning tumindak sadina-dina. Kanthi cara mengkono manungsa reroyongan marang Allah Mesias jroning nggayuh kaslametane. Para tresna lan kinasih tansaya caket riyaya Natal, tansaya kababar warta-warta agung karya kaslametan dalem Allah. Prayoga miyos dalem Santo Yohanes uga nggugah rasa elok lan eram kita marang karya agung dalem Allah. Saengga rikala ketuk titimangsane mengko kita bisa ngriasakake ambal warsa wiyosan dalam Gusti Yesus kanthi banget ing sumuwa. Suwawi sami munjuk kunjungan dalam yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamasih kawula mujuk sembah nuwun awit warta miyosipun Santo Yohanes Pembaptis ingkang nyadaraken tiang-tiang bab karya agung dalem ingkang kacecalakaken panjenenganipun. Mugi kawula ugi tansah gegulang raos eram lan gumun mring karya agung dalem saengga saged tansah muji syukur dumateng Paduka. Amin. Kunjungan dalam yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.